kalau cacak menang jalan lakon aneh nek sinuan mandu air mata nih aku benti patah nih yeh ah candak kau yang jom layu bau wah tara candak kecandak kau bisa ini air melayu nanti orang melayu sudah ada dalannya. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ra ono ojek. Merkoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Pratiwa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Pratiwa. Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah setan alas. Bagong, non, aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Dirdono supaya iso lakon mboyong Kula Drupadi dikaro dening Bawana Bandono. Neng nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Dirdono. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi, ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek kula ora gelem minggat sing arepe Baladewa, mboten. Glandang nenggono mbok dadimu kowe mono kawan Bagong. Mister. Inggih monggo ra anu Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken mancing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Lah yo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nriti terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Inggih. Yo mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken. Raden Abdi dalem arep ngendi kok Kang Samar pamoring sukma Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu Salira madebya debya Sang Nata ngandika alon om Iwang Agung muga ngayomana marang Projing Pancala Pati sawetara nggonira ngadhem ngarsaning ingsun Pandhararja sak praptanira patih trusta kethu kawula nutun Kanjeng Sinuwun Semban kula pangayaman kula wonten ing madya padha prating dalahan tansah winantu ing karaharjan sawanipun ing abdi kepatihan namung bareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ing sinuwun ing Pancala ya ingsun tumpah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan parang pawartane nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Pancala Pati menawi paduka dangu babagan negaring Pancala
Para kawula sami sayek saya kokapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ing mantul han junjung derajating kanalendran miwah. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhatengipun sami gegladen lakri daning aprang. Sawan juanji praja paduka katemping marang muka boten badhang kepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna butung sumangga kabandhemna diwaji semban kula. Iya Patih Akarya Bombong penggali ingsun lan prayogakno ngendur ngadhep sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan. Anahanungane dita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheku ning pangucap nanging kababaru dadi pakarti terus do jemeno. Prayogakno ngendur ngadhep ngarsaning pun Rama ngger atmajaku terus do jemeno. Kawula nuknun inggih Rama Prabu. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun terus aja meno. Namung kaparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Atmajaku wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Rama ora liwat pangestunipun Rama tampan ana kula terus aja meno. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing ngasantosan. Paring maestu paduka Kanjeng Rama mawakono kabagyaning gesang kula saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngreso paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Terus aja meno, kula wonten pangandika ing ngadhawuh prayogakno ya nggih. Ora kanthi kanyono-nyono. Dene negara ing Pancala dina samengko karawan para priyagung-priyagung. Mongko barang tak wespadake ora pangling iki sedulurku. Kadangku taruna tunggal guru. Ya kuwi Begawan Durna, ya Kumbayana ingkang rawuh ana ing negari Pancala. Bebarengan kelawan rawuh anak Prabu tiyang agung ing Mandura. Penembahan Durna Kumbayana. Padha kanthi raja sak praptanira ana ing negari Pancala, Kumbayana. Gandhak blekuduk sumalu gembol, sumerante, sumerante, hawela, hawela. Lan inggih Kaka Prabu ing Pancala tansah winaringan ing kawidadane swanipun ingkang abdipun Begawan Durna wonten negaring Pancala. Namung kemarenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raying Sukalima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala. Kakang Prabu Sucitra ing Cempala mriki, nggih. Wis ndak tampa karya bombong. Penggalihku Kumbayana ora liwat pengestuku wae tampanana. Oh nggih, inggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan prayogakno Begawan Durna. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang rayi ing Sukalima Kakang Prabu Pancala. Anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala nggih. Anak Prabu Mandura. Jagat wasisaningku Bathara Wayatur jagat. Ih, paman. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara saha tansah piyangan ing kawidadan. Sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Mangga widodane sekala sowan kula tebih saking Rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjung ngersanipun paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong raos rimanipun ingkang bapa ing Pancala. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah anak Prabu ing Mandura. Paman Prabu Pancala sampun boten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang putra ing Mandura dinten sak mangke menika. Nuwun sewu. Akarya kagiyat raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih. Teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa? Menapa nunggal karsa? Menapa wonten wigatos piyambak-piyambak? Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene paduka anak Prabu ing Mandura. Rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng ing bapa ing Pancala. Menapa mekaten menapa nunggal karsa keparenga ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura. Anak kula tiyang agung Baladewa. Jagat wasisane Bathara Wayatur jagat paman. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Yektosipun sowanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sanipun paman Prabu Pancala menika babar pisan mboten.
lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih. Sawanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa Beneman Durna. Lho. Nunggal karsa kalian kadang kula pun Nyai Kumbayana mila kaleresan mekaten Paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun keparangaken ingkang Paman cumadong dawuh. Menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Ngastina, anak Prabu Duryudana? Babar pisan boten. Namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng bapa Penembahan Durna. Ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ing putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun bapa Durna ing kunjuk ngersanipun Paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adawu, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penembahan Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun kakang ing Pancala. Oh inggih, inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Pancala. Yutasipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandhunging Karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Sukalima. Babakan perkara apa? Menapa kok para saestu dinten sak mangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Amarta. Sawetawis nilar negaring Amarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu, pawarta ing kados mekaten menika menapa kok para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Sukalima nyadhong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Handra ingkang puswita rum kasiring samirana mri Sekar Gadung Kongas Gandanyo Maweraras renaning griya sisaning Ubathara wayah loro jagat terus semeno. Kula wonten pangandika ing adawu menapa Kanjeng Rama? Lha rak apa to? Apa ingkang dak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Amarta tumuli Bali marang negara ing Pancala. Ing atase Mbak Yumu kuwi wis wenengku dening Kakung mongko kok bali marang Wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing Bali Wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata. Pekabaran anakku Wara Drupadi ngono wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumo purik ana ing negara ing Pancala Bali ninggal negara Ngamarta.
Inggi. Pomo di pomo. Seso pomo kowe winengku utawa kowe mengku garwa. Aja demen regejekan jroning bangun kulawarga, aja demen regejekan gone bangun Bali Wisma. Luwe-luwe. Aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Bali Wismane. Mergo iki dadi cacataning wong sak donya, dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbakyumu bali ana kedhaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna, anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi Paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika paman Premban Durna miwah Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Ngono ya, terus aja menoh. Iki kasinggihan mekaten. Yayi Premban Durna, kula wonten maring dawuh. Panjen kepara nyata yen to Atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala. Ya Projeng Cempala kene Premban Durna. Ah, menawi ngaten leres. Menawi ngaten leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi. Pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing pertapan Sukalima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababmu sababipun. Mboten sanes pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Amarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten tigang candra etang klengganing go dinten sak mangke menika nilar negari Amarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodhong sutaninggale Dewi Wara Drupadi kondur wonten negari Pancala. Oh, nang ngaten leres, leres. Kakang Prabu menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten negari Pancala. Ya, pancen bener. Terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Penemban Durna teko nyatakake lawan Atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estrimun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Kula nuwun sewu Kakang Prabu. Estunipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Wara Drupadi. Ngeman dhateng putra Paduka. Ngeman ing atasipun Wara Drupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandeng tilar dening Nalendra utawi tilar dening kakungipun, tumuli Wara Drupadi menika kondur wonten negaring Pancala. Alok ing ngakathah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Ronda. Ronda. Utawi Jandon, janda. Janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten Bali Wismanipun menika nuwun sewu embanipun Ronda menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet kuwi mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo si A arep mrono galo mumpung sing lanang ora ana arep mbiyah-mbiyah sak pinake dhewe. Mila ingkang saking menika kangge njagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi. Sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi. Dhateng pun Wara Drupadi, sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala langkung-langkung wonten ing sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa merentuling manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Wara Drupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke. Yayi Penemban Sukolimo matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun mriksa. Nah, menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darmakusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negari Ngamarta. Sakmenika ngaten kemawon dipun sebar nawala. Pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah, lha nyatane digoleki ndi ora ketemu.
Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun, menapa tapa, menapa prihatin, menapa dos pundi mangke boten mangertos. Neng sing cetok ana piyayine. Ha neng nek telung sasi menika dipun upadi mboten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Wara Drupadi. Nah, tinimbang Wara Drupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepale, dipun raosi dening para kawula. Mila kula nyebadhe milujengaken ing putrapun Wara Drupadi sarana Wara Drupadi menika kula rengkah minangka ketimbanganipun ingkang rayi ing Sukalima pun Begawan Durna. Usik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun. Malah beda karo kahanane liyane. Jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Mamat. Panyeleres. Lah kok isih areng garwa karo anakku Wara Drupadi. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing stadion Pacar. Loh, kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun, Pakde. Kula ginaken supados berlomba-lomba. Bapak Duno. Wonten dawuh, Ger. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita, kula menika kisruh pikiran kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Wara Drupadi menika jancanipun pikiran kula menika krisa. Apa iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun? Nuwun sewu. Sing jeneng jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadan Bapak Durna sak mangke tidho-tidho penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Wara Drupadi kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anginipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darma Kusuma, tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih menika Wara Drupadi, sinten ngertos menika dados jodho dhawuhipun Bapak Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur. Bloko suto kemawon, sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dateng pengendikanipun Bapa Penemban Durna. Oh inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Bloko suto blakutang terus terang. Sawan kula menika namung badhe angebon-bon ing jangan jejawas sonten gandheng Wara Drupadi sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Mangka mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darma Kusuma parantri mboten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Wara Drupadi menika sampun boten nggadahi guru laki tegesipun sampun boten nggadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Wara Drupadi kula ingkang badhe mengku, badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapak Durna ning gandheng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe ngiyataken dhateng rebakipun Bapa Penemban Durna. Saking mamanggipun ingkang putra ing Mandura, menapa dipun aturaken Bapa Penemban Durna menika kepara saestu. Lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darma Kusuma. Sak mangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka, lan raosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra pun Nyai Wara Drupadi menika winengku dening Bapa Penemban Durna. Lho, menika nggih. Angger Bara Drupadi menika resanganipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Wara Drupadi badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbulo ning Kraja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ing atase durung ana nawala Wara Drupadi dibalekake marang negoring Pancala. Balining Wara Drupadi kuwi saka karepe dhewe mergo ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Wara Drupadi tumuli trimo bali ing negaring Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kondur marang negaring Ngamarta.
apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pantula lan Negara Kamarta, Yayi Penembantuna? Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darma Kusuma menika kula nuwun sewu, nalendra ingkang lila legawa lahir trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk. Najan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampan sah tumraping negaring Pancala dados Wara Drupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dening anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bajin asmane dudu sapa-sapa ning wong tuane Wara Drupadi ya kuwi aku Penemban Durna. Ing atase aku kuwi darbe putra ya kuwi Wara Drupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teko tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak labe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning nalindring Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge jaga naminipun ingkang putrapun Wara Drupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Wara Drupadi sampun tigang wulan mboten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun tigang wulan mbotenipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ingkang sae menika. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra mulya Wara Drupadi badhe kula boyo wonten pertapaan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri, nanging badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani. Kasur babot ingkang samangke badhe kula aturaken datengipun Wara Drupadi dados sarana perlambang inggih menika kuncara sarta anjayeng bawana ingkang putra pun Wara Drupadi. Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih, Kakang Prabu Semban kula. Sidhem jroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdha kura rek agiri kiri. Runang guna magawya gelar. Magawiyo kelari ro wang-wang. Oh, sidem jroning pasewakan negaring Pancala. Nalika semanten sami dakaken mandhanipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada. Datosaken legek tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada mlenggahi kanyut pinangka wardu. Kanyut ujaring waganten wardu jareng ngeco. Ngeco. Durung dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tampi wiru sing barbonamu apa to kang dadi tarunane ora macem urange gajah medhur kawandilan kejawi namung sowanipun atmajanipun Lurah Semar Badraraya kula Lurah Bagong ingkang mantun minggah datulya nepepeh nepepeh pindha soto metarangan karya jing kang samya mulat. Oh,
mendak alon toto trap silaniro. Cuma kena stani rogale stani rogale pisan yen nganti koma gawe obrondo yen ngandika magawe obrana adalah jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro terus Semono kula wonten maring ngadhawuh Rama capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan ponokawan sing mripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki sing aran sapa mereka yang nami Bagong Rama wala dalah lho rung lucu guys guyu mergo kaget aku bareng aku nampa ature anakku terus to jemeno yen sira kuwi Bagong bener nang bener Bagong nggih padha kanthi raja sak praptamu ning negara ing Pancala nunamit pasang kaliman tabe tinebene ing ledunin dumawing tawang-tawang linepatno ing tulak manu sinuwun leres kula ing kengabdipun Bagong karena nggih mbok arang-arang pinanggih kalian sinun prabu ing Pancala iya sinun prabu dubriksa Drupada Drupada oh iya dubriksa iki buta e sinun prabu Drupada kebarang kula ngaturaken sembah semung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara sinten sampeyan? Aku Trosta Jumena. Wah, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trosta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjo. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Kentos lalu gembal manyar-manyar Bagong padha kurarjo sak praptamu Bagong niki mboten pangling ketara lele-lele niku kali gembal manyar-manyar terusnya dok neng dungkul dung Begawan Durna iya aku Begawan Durna nggih kalau nggak teng riki oh iya wis wonten aku suwana ning negara Pancala Bagong syukur Padharjo sak praptamu winujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Hei Bagong. Padha kandharjo sak praptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nering sambi kala suwan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Prayoga nuwun mung adhep ning kersaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih.
sampun mboten kirang prayogi piswanipun abdi pun ponokawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to ponokawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula konjuk ngesanipun sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanan ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigato sing badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandhuking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, yo pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negoring Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ah menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya beto kloso alit kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho manjing jroning pangimpen mekaten pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Ya Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula, Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Ya, sak banjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya, Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti kucemas maning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucemas maning putri negara ing Amarta, prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowano ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kose-kose. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur lan Dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi,
kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino nganten iki kowe. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mendelo-delo kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira rapate cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai dan lah anakku iki dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados yang kang putra menika mangke menawi purun daup kali kula, mangke nek sinuwun puntul dewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye juran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Wih, lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Kowe. Kowe ya dilatene. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titip kowe gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititip kowe mung bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titip ke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngopo wae? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti jawing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng apa kae dewane niku peteng dedet ketoke dewane iku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arep piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali mila, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wala Drupadi kula tumpake betor kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya nggih. Nggih paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh kosek bingung ngrasaku. Sebab e kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna. Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Ana iki wis dadi tekad kula e. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jos nika pokoke. Wih lah dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng
Pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nenek sampean maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna? Kali Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampean iku dilamar wong basa kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biyo arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladala iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho Bagong supit ngono iso iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengkono lakone piye? Monggo wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi ya tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Lah. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sing. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Yo piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ha kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Ora Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak dhuwure gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Ku terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ora ngarani lakon ora nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya piye? Anake iki dikake apa ora? Kok iya. Kula kei waktu 2x24 jam. Suwe timen le wayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya ding, telung kedeping paningal. Telung kedeping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kakeke Durna apa tak kakeke Bagong, ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak anggon kon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula ragu ya niki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Lalu gimbal manyar-manyar duk neng dungkel wana tati ala salah sati wana laka tati Bagong aku sampe kaya ngono karo Begawan Durna kowe wani sekecap pedes sekecap karo noto ing Pancala Prabu Drupada anggap wapi ing atasnya kowe derajat yang gedibar pitulukur wang ngalik nyala meripat ing atasnya kowe ming batur kok ngelamar karo putra ratu kowe orang ilo karo gidokmu orang ilo karo kahananmu kowe Bagong sik ngomong kok wanton mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan
gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan diperiksake. Dudu bondo dudu rupa mong ati pawitane. Mula wong arep rabi iki kurane ora bondo ora rupa. Arep ndek bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohke karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arep rupane meng kaya ngene nek jodohke karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ana. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ana apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Tuna tangi lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora sah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ora wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong ngliwet. Aku gila tenang. Nek nang karo wong kaya kowe iki, aku ki ora wedi nang di papan Bagong wis kulino unak-unake durna, ha to? Kula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Loh. Kowe wani karo Begawan Tuna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tahu aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ra masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngarepe lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese bondo yuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan ora sang ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng kono kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Eh, Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe lumelu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeman jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kae? Nah, ra ngapusi. Aku nek ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho, wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sing jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Oh, ora ha ha ha. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya iya, oke oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, nang lapangan utawa nang alun-alun negara Pandra ditentokke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna menawa sapa? Ha, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kayak orang legandang ini gelandang. Oh, salah
eh begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Yo yo sesuk tak timbali ning pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo yo yo. Beres pokoke gayeng. Yo yo Bagong. Nyon pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Yo nggih Kakang Prabu pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino namung tatoke njaba. Aku ki nek aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab. Mula terus gage-gage le. Nek ora ngono jawab. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datraya. Ayo, metu njaba Pak Kong. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Loh. Sik, hop sik. Wong arep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku rame meneh melu dodok kamu to, wah, jan keparan tenan iki. Baleni, ayo tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe, uga ngarepake para Drupati, pancen keparan nyoto. Tak gawe sayembara, Bagong. Apa? Sayembaramu sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kuwi. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katetene Begawan Durna? Wenang, boyong Wara Drupati. Nek kowe kalah kowe bali. Wara Drupati dipoyongane Begawan Durna. Ayo, metu jopo, legane lanjut. Ngono iki. Surgal srogol keladuk wani kurang gedugo inggih Kanjeng Rama. Nah itu merapaku apa kang dadi lagiane apa ana kawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur lawan ati yen pancen ditonton saka babakan unggah-ungguh tata krama yo rada ninggal nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun ning nek Bagong kok dadilan wangune ngeten Kanjeng Rama malah saka pangiraku negoring pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan prasa semana wonten maring adawuh aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Wara Drupati nok-non bakal tak tanting
sapa ingkang bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Tuna? Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Sainipun Bagong direngkuh wonten Garing Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Premban Durna kalenggahaken wonten Garing Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Wara Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka 5. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka 5, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus to jemena budhalna kang padha seba pun Rama ku ndur ngedhatur. Nek nangistaken dawuh Pati wonten timbalan. Kaya surana dawuh maneh. Budhalna kang padha seba Pati nek nangistaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata suku ndur ngedhatur delok sangke dampar ngedhatur ngedhatur gambaran gading kadhirakan sangganing Puromban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacarane keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri nororoto lamun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nororoto wau pari purno sang noto asok
Gusti. Ong ora to kaya lambe iku ora Bagong wis prating jawine ngrangkah negaring Pancala Radya. Bagong yen malegang legong pono kawaning para Pandhawa kladuk gecul kang mora lucul lha ora kenyana-nyana lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa iki? Aku nek ora ganti, nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, titen ana, tandang ana Bagong legane atiku. Keperanggul mungguing ayudo kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloko lu ora pangling iki kaya Setyaki dasar Borojoto satringan Borujiran dan Setyaki weh latala lah kok kaya neng kene Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani gendak sikono karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setiawan. Setyaki, Setyaki sing ora trimo. Wani karo Kartomarmo sing tawedeni abang. Ora minggat tebak darah kene margane patimu leno pangendamu hilang dompetmu he harto marmu. Thank you.
dan Gatut Kaca. Dasar kepala nyoto. Panglinge iki Anoman bareng ning Pancala. Wah, Anoman mri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh bareng. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong ini iso nglanggae. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman. Anoman mati dene aku panggau tak ayone. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalange nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, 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 kesik ta. Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatut Kaca. Sirah kula dicekel kalu kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngono. Nek kudune kowe mati kedhaipun kula nyemanggaken. Wah edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur nun Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le nggih ngesaken dawuh. Sono barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, sapa ngerti gubuk asmara.
aku seneng joget. Wah, edan, edan. Wah, kudara iki. Wah. Dasar para nata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit-demit. Kakang Dursasana. Aku doro binti, Bagong. Bagong ini pada kawanku. Sopo yang ada kedasi kalau Bagong. Aku sih orang terima. Wah, omong kamu kayak wong mendem. Iya, ngek. Iya, ngek. Satrio kok iya, ngek. Mati dengan aku. Wah, tidak mati. Kowe apa aku sing tekaning Mas. Iya. Ayo. Ngejar. Isin man kula. Kok isin piye? Kula maju rek kae golek Gatotkaca Sancaki ketemu Ale Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang rene iki ngapa? Kakangne iki lagi lunga kok tekan kene. Lah duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi kula lumanggaken. Mati kula. Ora ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Ah, pripun dhe mate? Bagong mboten iso disingkirke. Kula aturi majeng wonten babaran. Tuh, Bagong. Ora minggah sing arep aku tiban cundha maneh mbok dadi mubarak kowe. Pribun. Ampun mriki lho. Lah pripun? Ah, isin kula. Oh, iki pokal gamene sapa iki keparan karepe dhewe. Ha! Aku mau nek dibukake ngono ku. Oh, kaya kelingan zaman sing wis aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe aku wirangan aku. Bapak durung terus ndi? Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah isin. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju gawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampeyan nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkuni ki iblis. Malah ngomong-ngomong ke ora. Mongkon jengking-jengking nika.
coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkre. Sampeyan iku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, nggih-nggih iki, ha. Bagong. Yen manyen iso nambahi Kyai Nenggol aku meguru karo kowe, Pak. Iki ora pangling Yai, Yai Ndorowati. Kang Prabu. Kula nturi saran sampeyan ta wis. Ning mangsuk mono mangedil luwe ana sasmitane ingsun jagat masesane Ubathara. Kang Prabu. Kok Prabu Baladewa kula nturi saran, kula nturi nyiram mawi tertaning Banyuwangi. Modar. Menawi kangge Prabu lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu. Iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ra tataran. Lah kok malih Ratu Ndorowati. Kangge Prabu sampun paring mangandika ingkang mboten sadring. Menika ingkang raying Ndorowati ya Prabu. Ingkang raying Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kok Prabu menawi panjenengan ginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ginakaken senjata ceroko. Apa? Ceroko. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Samenika Kyai Nenggala dipundhu karo senjata cakra. Kowe tatamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Wong cangkeme wis klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah? Menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kangge Prabu. Kangge Prabu. Nek panjenengan mboten ngados monggo dipun putihaken iblis glandang Nenggala legane ati kowe. Janoko. Unten Dram. Janoko. Unten Dram. Si Adi ngerti Yai Prabu Kresna menyang ngendi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janoko iki. Iki dudu Janoko ora ya ngaku ae. Kok ora Prabu. Kok ora Prabu. Pindeng. Wingeng rai men Janoko. Kok ora Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa. Aku golek Yai Prabu Kresna. Kok ora Prabu Ndorowati mboten dalem papan menika. Ngowo Prabu. Nggih. Kula nuntun nyiram wonten nanging sabar. Menawi ngowo Prabu mboten mangan. Ngowo Prabu mbanyan iki ardhani kamsa ngowo Prabu sampeyan mesti kok ora Prabu. Iki kok mengko kok. Kok Prabu kok Prabu karepe piye? Nek njenengan badhe mulaan mbak. Ning mboten ter. Ora Prabu. Mboten ter mangan nganti mangan lampane.
kok ora bisa mangke ngaturne mas kok. Ah, kowe Bagong, kowe bakar iki. Pakde mlayu-mlayu napa, Pakde? Pakde mandura mlayu-mlayu nang ngopo, Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kondo karo Antasena, aku sing bakal nglampungi, Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anak mulang nang Pakde. Pakde mandura, iya. Pakde bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sopo, Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngloe Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngerandu Gumbolo, Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki, Pakde. Omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatrianku ngrandu Gumbolo. Pakde goleki sapa? Goleki Budhe apa? Ora! Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggolo dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Anak Prabu, kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah, mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman, wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa penembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Srikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus. Rata tangan gugu ngarepe dhewe menungso kerancingan. Wah, lha kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja ora kendaraan dening tangane Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah ra tenan kowe pake. Ayo, pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayangan tiyan. Senenge blek wis tak tokke kabeh. Ae tetep konangan aku iki suarane ora iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menawa cacak lakonane. Nek sinuwun mandu arep mateni aku ben dipateni. Eh, ah candak kowe aja mlayu bae. Wah.
landak kowe saiki. Bareng mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Puladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Puladewa. Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, Nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Tirudana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi dikaro dening Bawa Penembahan Durna. Nek nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Tirudana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi, Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Neng ngono ora gelem minggat sing arepe Baladewa. Mboten. Glandang Nenggala mboh dadimu kowe ponakan Bagong. Sing ora setuju siji. Sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya kurdha kura rero nanggono magawe gelar oh Bagong wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira wis gawe srana munduring para sata Kurawa Begawan Durna modene anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Yo tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora san dadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa yen ora kaya aja gelo. Nun nggih ngestokaken dawuh. Terus aja meno wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh nggih ngestokaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus aja meno.
Panatya yutomo ngambar arum, ngambar arum sangkusumo. Gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring adawuh Kanjeng Rama. Ning arepamu kuwi sapa? Menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negoring Pancala. Mergo saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Terima pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jrone kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembak rumiyin kalian Bagong? Ya sakaremu ngono. Aku tak ngelungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nggih, ngestaken dawuh. Wis ngono. Bagong, Nun. Penake. Durung apa-apa ae. Wis kon menake. Panakawan Bagong wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karamasane angel tenan nek omong nek karo wong wedok iki nek lagi pertamae kaya ilat iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mangkene sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lel tindak rong taun, dadi bojo kula rong taun. Yen nganti ana apa-apa upamane. Upamane sing jeneng Tresna kuwi jaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki meng upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek sing Puntadewa rawuh anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis rapopo anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula momi dadi kere. Lho sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana Alayub. Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu e. Buka gendhing. Gendhing apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya, tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabete antaraning Panakawan kali bendara. Ora ana. Kemarang kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Ning ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan.
wis ora usah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati yo, ati. Jan kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Halo. Kowe pesen kopi sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wis niki. Nah ngono ayo mlebu jroning taman sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe ming nutuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rak anur Kamas. Aja raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken mancing wonten ing taman sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ra. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nriti terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Yo mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden nek. Abdi dalem nang ndi kok? Oh,
pandita usa uyun ayung yun ayung yun ing mapan wonten ing praja puser bumi wonten Alindra Muda gagah pideksa branyak pasmone ingkang jejuluk Nata Prabu Kalimantara Risal Jukna Dolengga madaning dampar sineba rekana patih guwa karba awarni dia sak perboto siwi gedene netro kaya baskoro kembar gorono mungal kaya candi ing palwo rumahab ngersaning sanoto Prabu Kalimantara sawetawis tambu-tambu setaning gali sang patih guwa garbo mulat kamentranipun ingkang sesembahan nengge sanopo Prabu Kalimantara anginipun tansah katingal tepung wimbane kati wonten ingkang ginagas wonten salebeting penggali dadya kumangrujing pangandika ing dereng kababaring lisan Mbak ing samudra
putra Bale lumut tambra kanggon Hai to denceng dencengan Jagat pasesane ngubathara wayah Bathara jagat Kate wonten rawuh sinuwun. Mesthi wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Apa to sababe? Dene panjenengan ingsun lenggah ning dampar, parandene durung kawiyos pangandikan ingsun ning kababar mring sagung para nayaka lan punggawa. Nok-non. Ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Dalan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya ya Pati tak tampa. Ora liwat. Pangestuning sun tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantesan. Urhananira Pati. Inggih. Goning sun sak pejagong lawan siro Patih Guwa Garba. Sayektene mung bakal nyuntak marang panguneku neking penggalih ingsun bab ingkang pundi. Paduka sampun dados Nalindran Jayeng Bawana. Paduka sampun dados Nalindra kuncaraning ngrat jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara. Nalindra muda ingkang suke bondo bandu Nalindra muda ingkang boten kekirangan menopo kemawon teko waduka nggadahi pangandika ing kados mekaten. Pati wonten dawuh yen babakan derajat pangkat ora kurang. Inggih. Yen babakan bondo donya ora kurang. Inggih. Pun paduka menika menggalihaken anggen paduka kepingin amungkasi jejakanipun sinuwun Prabu Kalimantara. Pancen bener kaya mengkono. Lajeng wanita pundi ingkang dados woting penggalih paduka? Lumaing bumi kurep ing Lamarta Prabu Darmakusuma. Ya mung wektu dina iki sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja. Mbuh menyang ndi papan lenggahe? Kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negoring Pancala Pati wonten dawuh. Kalau dangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi. Menapa mboten langkung mrayogi menawi jengandika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae. Upama tak lamar tangih bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tekesi isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba amung nyidra marang Wara Drupadi. Menawi ngantos kawanguran menapa mboten ada melingsem penggalih paduka sinuwun Prabu Kalimantara. Isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewa Wara Drupadi. Kepareng paduka aja ana ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran. Akeng para wadya boleh bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakon ing para kawula ing padha weruh. Iya. Lajeng kepareng paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumawat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak sidra Pati. Lengleng ing driya mangung-mangung-mangungkung. Mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin. Lelena tanpa kanin yen tantu lusa. Oh.
amangku sang Dyautama Nalindramudha. Nalindramudha wuwuse angrerepa. Oh. Menawi tetelo mekaten amung sembah kula ingkang nderekaken jengkar patuko Gusti kula ingkang sinuwun. Tak jaluk pamujimu aja kendhat. Gunmu nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjang kaku sembah kula ingkang nderekaken jengkar patuko sinuwun. Iya, Pati. Alugon lakuning lekas lukita linuting kidung. Katung katereng ngamomong. Mangun manah rahayu yana tanah kolong. Piyambak nggih melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang. Kakang Semar nganti bingung. Penggalihku nalika aku kudu ngopo ya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmawaji. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara padine Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Upaya menyang endi dununge Yai Darmawaji marandene ora entuk tandha-tandha. Menyang endi lenggahe Nyai Prabu Puntadewa? Dipol. Kula ndara. Mula wektu dina iki Werkudara, Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati. Nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodho kula kapendheta manah kula, kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Wara Drupadi malah kundur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon sinuwun Puntadewa ngenipun nilar negari Ngamarta menika ndara. Miyat langening kalanggiwan agar pandan moncar om tinoner kekonang surem sorotetan padang. Kasoran pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Upadara Werkudara. Nggih. Lah kok bener kendikane Kakang Semar? Pun Kakang Nan Siadi ketungkul ngupadi menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Purwara Drupadi. Yo.
Mulayu Dimas wong kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake seranane. Sowan luwih dhisik ora ketang sedilana ning goreng Pancala. Nanjenge kelawan garwa ing Amarta. Wah, yen pancen kaya mangkono. Aku mengkari manut ayo Kresna kakangku tak derekke jlampung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi. Nggih. Mare koten rayekno smuriris. Oh,
Langaning kalang wana klar bandan monsar inon ler kekonang suram sorote tan badang om om ilatala persasat kadidine lumampang panci peteng papak obor sosro biar padang terawangan ngger kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun keparang rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya kula tampi dawa sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katuro ya ora kudoro tak tompo paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya Arjuna tak tompo ing pamaning Pancala nderek prihatos dhateng lampaning ing sampun lampah wonten negari Ngamarta mindranipun anak kula anak Prabu Puntadewa ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupati wonten negari Pancala nggir aman sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babakan perkawis menika lajeng sak mangke Yai Ratu Waradrupati wonten negaring Pancala kalersan mekaten namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati lho lampahan menapa ing wonten gandeng cenengipun kalian pun anak kula Waradrupati bab ingkang pundi paman nggir sak wangsulipun anak kula Waradrupati negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udanawala karah para nalindra para brahmana satriya ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami ngraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta manah kula menika bingung pundi kedah kula lampahi ngantos begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupati bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semana paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupati satemah dados pancaka rageng kalian para sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para sata Kurawa mboten nemungaken menika kalebet begawan Durna lan Nalindring Mandura ingkang raka tiyang agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong tumuli kula menika gumun Bagong kok gadahi kekiyatan ing kados mekaten menika lajeng nalar kuno tumunten kula menika mitang menawi Bagong nggadahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupati tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngiri gudha dhateng atmaja kula pun Waradrupati lajeng sak mangke Bagong wonten pundi Bagong sak mangke sampun mapan wonten taman negaring Pancala malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupati anak kula slaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala nanging pakartinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggir gonjang ganjing langit kelapa-lapa patun lir kincanging risang mawe gandrung dara nggih Arjuna kula wonten paring adhawuh mula ta mula sowanipun sowani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke nil ninggal malang unggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupati nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Kakawrapura Trilenggah ing Prayogi
Kanjeng langit kelap-lapaton lerkin sanging risang maweh gandrung Bagong dalem bener ngendikan ing paman Pancala murang toto ing atase ming derajating batur lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan kakang Mbok Woro Drupadi nyun mangapunten kula menika namung sadermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ing Gandheng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewa. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Wara Drupadi. Mboten. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi, Yayi Janaka. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Kaya ngapa to rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan telung candra suwene. Dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku. Malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong Kakang Mbok. Mestinipun boten kados mekaten lampahanipun. Panjenengan menika Prameswari Negari Ngamarta. Teko Bagong wantun nyolo wetah dateng jengan diko lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi mboten wonten ginggangipun antawisipun jengan dikanipun lenggah kalian pun Bagong pancen aku ingkang jaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku yang nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku atiku kroso tentrem, atiku kroso ayem yayi ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane Bagong bali ora ora lho ora basa ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok pokoke aku arep nang kene sak teruse nek ora sak teruse ya sak timbule ndara punta dewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kok jejer karo Wara Drupadi Mbayu Laidak mutar kowe. Idan Laidak genti kowe mutar. Bagong, Bagong. Saya gawe pengeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jireng getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya iya wis kono kepenakno tandangane lak tuman wae. Janaka mboten nginten babar pisan
bile Bagong nyoto anggunjak dateng kakang Mbok Woro Drupadi semune Woro Drupadi ora wegah nampa karo Bagong ditampa kanthi ikhlas lah dalah jagat tiwa batur jagat pangestungkara lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong mung gumunku lho Yayi Woro Drupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa maratus bo tak prisanane kaca paisan Werkudara Jagat masane ngubut ora wayah blur jagat lah kok isa-isane nglakoni. Resna kakang kowe ning apa? Sawise mirsani kaca paisan teko mesem. Kaya lega penggalin Kresna kakangku Janaka wonten paring adawuh Werkudara. Nggih. Bagong kaya adep ana. Ning aja kowe gendak sikur karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkem ning pepadaning Bagong kae njaluk mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk ini apa ini? Bagong Iwit dino iki aku njaluk mati Loh Ngapa? Sekangen didoan Seka pis-pis ya Bagong Wah Aku njaluk mati Wah, caranya ngono kuwi mah Sone aja-aja. Bagong edan orang gagas karo aku. Aku matenono. Bagong aku matenono. Aku terima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebarang. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe ponokawan Bagong aku patenono ponokawan babar sejati ning wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Rabu aneh aneh piye yayi teko maduka mimba Bagong solah sak bawanipun mboten benten kalian Bagong monggo kok Rabu menika mboten saged ngecul kumarucul nanging nggih menapa saged jebles kalian Bagong sing tumindak dudu pun kakang nanging uga ponokawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpi kaku iki di Mas Arjuna dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong aku sing ngomong lajeng ingkang tetembangan jejogetan kula kandhane kok ngeyel ora wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak diprotes angel lele mikir Yo, Bagong. Dimas pun kakang sayekti nggone mendan krana pun kakang upaya wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sada ingkang mendran saka negara Ngamarta yayi. Kula sampun mangertos dayanipun Yayi.
namo mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka jamus miyang jimat lima sada kula piyambak mboten mangertos lajeng badhe dhateng pundi anipun ngupaya pustaka jamus miyang jimat lima sada Koko Prabu kula mboten saged munjo atur dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih Kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Wara Drupadi cinidra dening Duratmaka. Dineta ngambah dirgantara kula sumanggahaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Wara Drupadi murca. Wela dalan. Yayi Wara Drupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Asem dinggo. Lho. Oh iya. Sondi? Toilet. Tak kira nek ngrebut Wara Drupadi ae sudu hakku pisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punto wonten dawuh Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendak sikara namung latri pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yayi Punto dewa Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padhasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing Puserbawi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Kawaton kowe gelem ngladeni lawan aku Nata Kalimantara Wara Drupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Wara Drupadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel upami nyatanipun Wara Drupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Wara Drupadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun sak trepipun menawi paduka tresna kan pun Wara Drupadi Drupadi tresna kalian panjenengan namung sakderengipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Wara Drupadi kinaryasra nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima kula to
katon Padang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ingem pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semulaga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara ing Awarta. Ya, kuwi luwe prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Loh. Yai Ora Drupadi. Nggih, Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Loh, menika? Yai Puntadewa. Nggih. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Kakang Prabu dene jengandika Kanjeng Kakang Prabu? Rawuh semunipun nandang duka. Apa boleh kakangku teko-teko nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Ora Drupadi padha karo aku rusak bebrayane Nggih Prabu Darmaksuma, ora prayoga Werkudara. Weh, mantere ketak kandhane sik. Bodoro. Wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Yai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur. Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anggenipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih, ngestaken dawuh. Kula wajak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh, inggih ngestaken dawuh. Ngene ngger anak Prabu Puntadewa. Wis kelakon. Nadyan ora ketang sedhela, anakku Ora Drupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong, iya. Sami kemawon mboten dados menapa. Sampun Nyai mboten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya. Sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika inggih. Samun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi. Kaunanipun sampun padhang ngantos mengaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jane ingkang raksasa Sura Sasi Sabarejo. Kakang Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggih wilujeng ning sambi kula wiwit purwa madilan wusananipun nggih.